harus tetap semangat nadyan ya menggeh-menggeh. Ya tetap semangat menggeh-menggeh iki ora perlu diomongke ngono. Lho wong faktor U Mas ora iso dicolong. Faktor napa? U. U niku napa? Umur. Ya suwane pinten? Rasa takon kok ndak mbok nyang. Nek kaya barange dinyang. Seniman itu tidak terbatas oleh umur. Selagi masih kreatif dan mau mengembangkan diri pasti akan laku di masyarakat. Bener. Terus sampean iki saingane ketat lho Mas Gareng. Saingan ketat piye? Loh, pancen sing gareng pertama teng wayang niku jenengan. Ning setelah jenengan viral masih banyak gareng-gareng yang lain dan juga lucu sakniki niku. Nggih, niku ya alhamdulillah Mas, berarti saya bisa memberi lapangan pekerjaan pada orang lain. Nah, kuwi sing golekne dalan jenengan. Nggih, niki sadurunge gojek-gojek kula omong spiritual nggih. Pripun niku? Kenapa banyak gareng muncul saya mempersilahkan dan tidak merasa tersaingi sebabnya apa? Nah, niku sing pirsa jenengan lek niku. Kuwi lelakon spiritual ning tanah suci. Iki aku ora ngarang cerita ning iki kanyatan sing tak critake. Fakta. Fakta rikala semono aku salat ning Masjidil Haram, Masjidil Haram kae. Kuwi salat tanpa sajadah jejer-jejer wong akeh. Kabeh iki do ora nganggo sajadah termasuk aku. Lah kok saka mburi iki muncul wong nggawa sajadah. Kuwi ditata ning ngarepku, dheweke ning sebelahku trima salat tanpa sajadah. Sing nganggo sajadah malah jenengan. Malah sajadahe kon nganggo aku. Iki lak nyolo wadihen kanggone wong Jawa. Betul. Ing atase wong sakmono akeh sing disili sajadah goraku, tur dheweke dhewe ora nganggo sajadah. Lah iki tak terjemahke, Mas. Pripun? Yen ngono engko aku mulih tekan omah kudu ngekeki papan panggonan wong liya kanggo nyambut gawe ngupaya boga plus siar nyenengake wong akeh. Dadi saiki sing arep gareng monggo dengan catatan harus bertanggung jawab dengan profesinya sebagai gareng. Maksudnya bertanggung jawab iki piye? Ya tenanan ora mung sekedar pupuran putih. Ngono, dadi kaya panjenengane Pak Kades ki begitu terpilih amanah dilaksanakan dengan baik dan benar. Iya. Pak Supardiono kuwi. Pak Supardiono ini lha tunggale aku ngene iki pokoke gareng silakan pokoke dadi dagelan saiki intine Mas. Nggih. Dadi dagelan iki modale saiki kudu pinter. Yen ana dagelan kok ora pinter wis trimo rasa dagel kok timbangane dicengenges wong. Heeh, lu dilumpukne ae ya. Berarti diobong ngono. Kok diobong. Lah kuwi. Ono ngobong gareng lho. Lah paribasane ngono. Supaya tertib mula tak gaweke paguyuban gareng-gareng. Loh, eneng to kuwi? Ono singkatane kaya kumpulane guru jenenge PGRI. Paguyuban Gareng Republik Indonesia. Tahun kapan kuwi peresmiane? Urung diresmekne wis jalan. Wis jalan, Mas. Wis jalan. Wis tertib saling mengingatkan gareng satu dengan yang lain tukar kawruh. Intine aja isin niru yen durung duwe bahan. Oh iya. Ngono aku tenan ning kene iki seneng penontone anteng dadi jak crita iki kepenak. Wong dasare ya wis suwe aku rasuhan ning tlatah kutha suci kene. Kok Kutha Suci? Iki lho Kabupaten Suci to. Kabupaten Kudus. Lah ya Kudus iki ning kamus tak buka artine suci. Wah iya. Jadi sing manggon ning kene iki ya sebisa mungkin tumindak suci mergo kabupatene suci. Oh, heeh. Lah yen desane iki lah iki sing takon aku dadi pitakonan iki desane iki nganggo H apa ora? Nah, ngene. Yen tulisane iki tanpa H, ning macane kuwi kuthuk. Nah, ngono. Ya ora iso. Ora iso. Iki yen cara Jawa ya kutuk. Iki yen cara Jawa kutuk yen nganggo H kutuk mergo kutuk karo kutuk iki beda tegese. Yen kutuk kuwi anak pitik, yen kutuk kuwi ikan gabus kae. Heeh. Mula iki aku takon iki kutuk apa kutuk? Kuthuk. Nggih. Leres ta Pak Bu? Kuthuk nggih?
Lah kuwi. Tulisane ngangge H mboten. Kutuk. Wong kene iki sing duwe wilayah kok eyel piye to karo. Aku ki tukang ngeyel kok. Lah aku ki wong gula wentane. Ngene, jenengan piyayi ngendi? Aku Semarang. Semarang iki plate napa? Hah. H. Kuthuk tanpa H to. Nadyan macane lak kuthuk. Walaupun tanpa H, tapi malam ini dilengkapi dengan Semarang garengnya, mula ngangge H dadine kuthuk malam hari ini, ngono. Ning tulisane tetep kutuk. Kutuk. Ya wis arep kutuk ora masalah sing penting nanggap wayang. Sing luwih baku ngoten to, Mas. Betul. Dadi kula pancen sengaja niki jane kula teko Gasik ning mampir teng Juragane Haryanto. Oh, nggih, Pak Haji Haryanto. Mergo tlatah Pantura macet kula mboten lewat Kabupaten Demek, Pak. Kabupaten Demek, Pantura macet ora lewat Kabupaten Demak ki nado wong ki cedhak kari Demek kok. Sing jenenge wilayah iki aja digonta-ganti ora iso kowe kurang gaul. Aku lewatku kuwi Wiwit Sida, Kabupaten Kutha Wiwit Sida. Wiwit Sida. Ora tau dolan kowe. Lagi krungu iki aku. Wong kecamatane iki ana Tas Kresek. Pos. Ya apa to iki? Gubuk. Purwodadi. Purwodadi. Purwo ki apa? Wiwit. Dadi ki Sida. Purwodadi ki Wiwit Sida. Wah, ora tau sekolah kowe. Berarti sing nggen sapi perah kae jenenge Mbajul Kesupen. Nah. Kuthaku ki Semawis. Kok Semawis? Semarang ki Semawis. Wong iki tenan aku wis kangen ora sowan ning Tlatah Kudus. Leres. Alhamdulillah ditimbali Pak Kades. Wah luar biasa Pak Supardiono niki SPD Mas. SPD iki rata-rata panitia ki SPD kabeh perangkate Mas Gareng. Nggih, mula niki kula mboten ngumumin pendak tahun gelar wayang ngeten gelar kesenian. Kesenian tradisional ya sok ketoprak, ya iki wayang lah. Mula jenenge we kuthuk. Kuthuk. Ki tulisane nganggo H apa ora? Ya dicocokne karo asline kene ora perkara bener luput ning kesepakatan tanpa H. K kuwi kepala desanya Bapak Supardiono SPD. Betul. Ya ta? Undaan kecamatannya Kudus kabupatennya. Leres, nggih. T tiap tahun mengadakan sedekah bumi. Untuk hiburannya wayang kulit dalangnya Ki Cahyo Kuntadi. Kaya pas lho. Terakhir K. Iki kelihatan rame wong ada garengnya dari Semarang. Elok tenan kaya mesa katut lah awakmu. Wis dianggarke Pak Kades kok. Tenan iki aku sok-sok krungu sedekah dimusrike. Sedekah di apa jenenge? Haramke. Jane sing ngaramke iki mergo urung ngerti tegese sedekah. Nah, iki mumpung ketemu karo Pak Haji Gareng, sedekah niku pripun? Aja diundang haji, engko ndak aku ra iso nakal. Lho malah tembung haji iki nggih membatasi, membingkai supaya jenengan ora nakal. Bener. Aku jane lak tau krungu to haji iki tegese lak tamu. Betul. Tamu rikala ning tanah suci. Leres. Ning aku mone yo risi diundang haji wong aku ki nul putul bab agama ning dikeparengke sowan nang kono. Ning bareng tak telaah haji ki kanggo ngrangkeng awakku supaya ora berbuat sing elek. Leres. Mula ya dipanggil haji ya tak ya wis tak nggo ngati-ati uripku. Iki sida nerjemahke iki. Oh sida piye ora sida? Sing tak terjemahke apa? Mau kutuk wis. Sedekah. Kuwi sebagai rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena telah diberi rezeki. Betul. Dengan harapan tahun depan rezekinya semakin melimpah ruah. Kah kuwi saka tembung barokah. Jadi rezeki yang diterima barokah. Dan bermanfaat bagi kehidupan masyarakat di sini. Nah, komplite kuwi sedekah bumi. Bundar bentuknya. Apa kuwi? Wah, ora tau belajar ilmu bumi ngene iki lho.
diterjemahke babakan sedekah bumi kuwi kok malah bundar lho ora. Lah wujude bunder apa ora? Ya bener bundar. Oh, bumi wujude kotak numplak kowe. Iya. Heeh, Bu bundar. Mi. Kok mi? Loh, sedekah bumi. Wong pinter ki ya berhuruf. Oh iya. Digampangne malah ra gelem ya. Wah, dicucukke karo sangune kok. Wah iya. Cocok lek ngono. B mau piye? Bentuknya bundar. Lah ya tak urutke. U. Untuk hidup makhluk hidup ciptaan Allah Subhanahu wa taala. M. Mengandung berbagai zat-zat yang berguna bagi manusia. Upamane zat apa? Lho, ya ana zat ki macem-macem, Mas. Ana zat apa sing berupa emas, minyak, terus wis macem-macem lah aku pelajar aku ora tau kimia kok mbok takoni zat. IPS kok takoni zat. Heeh, terus. I. Ini harus kita jaga dan rawat. Kalau tidak akan bahaya bagi umat manusia. Betul. Dikumpliti pisan sing mengamini sedekah bumi wayangan adalah Bapak Kades Supardiono. Supardiono. Ayo mau nantang sing nglekasi awakmu lho, ayo. Saiki resikone gede, Mas. Lah ngopo? Iki yang kleru ora entuk tambahan lho, Mas. Lah wis dilunasi panitiane tanggung jawab sik golek tambahan lho ora. Nggih nun sewu nggih Pak Kades. Pak Kades yang menika nggih. Rasukan batik. Nun sewu lho Pak, menawi wonten klentunipun, menawi leres lan sae nggih ngertos piyambak ngoten. Suki supel piyayine. Heeh. Bergaul piyayine. Pari ilmu sing dianut. Tegese semakin berisi semakin menunduk. Elok. Dipilih karena beliau memang pantas untuk dipilih. Yo. So bangunan kanggo majokake desane. Terakhir no. Nonton wayang kulit kuwi hobine. Lho iki lho sing diarani dagelan kudu pinter ngene iki. Lah nggih, sae nggih Pak Kades. Alhamdulillah sae nggih Pak. Sae Pak. Arep ngopo reng? Aku ya mung sae kok. Bareng-bareng ngelem karo Pak Kades tak sawang kok. Rupamu malah kaya kotak amal iki piye? Yo kowe yo kebangetan masamu pesegi. Ning tenan iki beliau nadyan aku lagi sowan sepisan. Nggih. Melihat figur beliau saya sudah bisa tahu bahwa beliau itu bagaimana saya sudah karakternya tahu. Sudah tahu. Oh, makanya dia dipilih sebagai Kades karena beliau sudah masuk kategori Kades. Apakah terjemahan dari Kades? Per huruf cah pinter kok. Oh iya. K. Karakter beliau bagus. A. Akalnya pintar. D. Dedikasinya tinggi. E utawa E. Ekonominya mapan. Terakhir S. Spiritualnya tebal. Wah. Wis ping pindho mosok ora entuk apa-apa reng kowe. Ning kagem piyayi mriki iki reng tak kandhani. Piyayi mriki iki kebak tata krama. Saru yen nganti wujude maringi arta atau bebungah marang dagelan ki saru. Nggih mboten Pak, menawi mboten menawi saru maringi transfer nggih saged Pak. Meksa golek akal ora. Wong aku ki ya wong kepiye wong jenenge diparingi iki yang matur sembah nuwun. Kaprahe Kades iki uga disebut lurah. LURAH. L. Lho, iki ana lurah barang to? Lho kaprahe lek diarani Mbah Lurah, Pak Lurah ngono kae. L ki lumrahe sing ngangkat wali kota. Lek kota ngene ya. Sing banyak-banyak ada lurah itu kota. Karena tidak dipilih tapi penunjukan dari wali kota. U. Usianya kebanyakan masih muda atau menjelang pensiun. Sik piye kuwi? Muda apa pensiun? Yen muda sisan, ning yen tuwek ya menjelang pensiun paling 2 tahun kas pensiun. Oh iya. Kuwi lumrahe. R. R. Iki sing golek R ki lho sing angel mergo ora ana lurah ki lho marai. Arep tak apik-apik ya engko ora ana sing nyawer.
Aja ngono sing ikhlas kok. Ya rumeksa wilayahe kuwi tugas utamane. Heeh. Iki administrasi sudah mencapai puncaknya karena biasanya memegang lurah itu justru orang yang sudah berpengalaman. Terakhir, Hiruk pikuk kota yang harus dihadapi. Mergo akeh lurah ki ning kutha. Ning saya iki jujur Mas. Pripun? Saya lebih seneng kalau kades dengan cara dipilih masyarakat daripada lurah yang ditunjuk oleh pejabat. Sebabe Mergo yen lurah kuwi tanggung jawabe ya karo pejabat sing nunjuk. Ning yen kades tanggung jawabe karo masyarakat iki. Yen ana eleke sing negor masyarakat, yen lurah sing lantik kuwi pejabat, masyarakat arep nesu luweh sing penting sing ngangkat aku guya-guyu. Oh iya. Bedane kan kono kuwi. Lho iki aku apa none lho Mas. Bener. Mula nggunakku wilayah nggonku arep tak usulke kades mon Pak, ampun lurah. Mila nalika sore mau lak Pak Lurah utawa Pak Kades wis ngendika to. Nggih. Perkara wayangan utawa ketoprak utawa liya-liyane saben sedekah bumi itu panjenengane mung ngamini apa kang dadi kersane warga masyarakat kabeh. Lah tegese pancen ya menjadi wadah keluh kesah oleh warga masyarakat wonten ing kuthuk mriki amanah dijalankan untuk membawa kuthuk semakin barokah. Lah kuwi. Jadi ini beliau ngamini iki tegese nurut marang masyarakate. Tahun iki ngersake wayangan mula digelar wayang. Leres. Upama tahun buri ketoprak ya digelar ketoprak wayang kula saged, Pak. Sik to piye to ketoprak wayang saged iki? Aku ndagel ning ketoprak ya kulino. Mboten kudu wayangan, Pak. Upama wayangan dalange mboten kudu niki. Diapurmu kowe iki rene sing ngejak aku nek malah aku kok jelokne piye? Ayo gur ngejak tok wis sombong sing bayar lho Pak Kades lho. Kowe tak kandhani, sampeyan iki kurang bebles le mirsani ketoprak. Piye to? Ketoprak, men iso ketoprak karo wayang digabung Mas Gareng. Siswa budaya Tulungagung kae ana lakon Dalang Sapa Nyono. Di dalam ketoprak masih ada wayangnya. Kuwi jenenge ketoprak gedhok. Heeh. Campuran antara wayang lan ketoprak. Ngono kuwi. Ngono. Ning ki aku seneng tenan ketok rukun, ketok nyawiji. Inilah beliau. Pak Kades betul-betul orang yang seneng kumpul karo wong akeh. Iya. Ana tembung-tembung sing apik, Mas. Cari orang kaya, golek wong sugih akeh. Golek wong pangkat akeh. Golek wong pinter akeh. Sing langka kuwi golek wong sing iso kumpul karo wong akeh. Iya. Mudeng ra kowe? Mudeng. Nah, mergo watake warga masyarakat ki beda-beda. Nggih. Menungso tipake padha lonjong, sok-sok atine ora golong. Pak Lurah utawa Pak Kades mempunyai kewajiban ngrangkani piyai sing watake beda-beda. Mula ki dikumpulke kabeh. Ngono ki. Pancen wong kumpul ki marake kepenak ning awak kok. Sik, iki omonganmu iki kumpul apa maksude? Wah, iki ngeres kayaknya. Kumpul ngene iki lho. Oh, bersama-sama berkumpul ngono. Heeh, wong kumpul kok tekan ndi-ndi. Aku ora kumpul wis dadi kok. Cara ngendi? Tak golekne kanca Mas Gareng. Sinten, Mas? Yo, Mbak Umi Hafifah sing wis dinteni karo panitia. Oke, Yo, dihormati nganggo tukung-tukung. Ya. Monggo to, Madangkara, Karanganyar, Surakarta. Dados. Yo. Komentarmu, Reng. Saya tak takoni. Kowe lagune iki apa? Tukung-tukung. Tukung ki apa? Bebek.
Pitik. Pitik. Ngarang tukung ki ya sing ngangon bebek. Oh nggih. Sing ngangon bebek. Kuwi jenenge tukung. Tukung. Tukung ngangon bebek lu tembang wis cethone kok ngono kok takon. Oh nggih. Oh kalah anu, wawasan awakmu mlebar kuwi. Ora aku suara merdeka kok wawasan. Wah iya. Kalah pinter ngono lho tegese. Ya, Dek ya. Nggih. Ya iki lagu lawas sing dipopulerkan lagi oleh Mas Cahyo Kuntadi. Nggih, Kung. Nah, kangkung. Lah pripun? Kok darek aku tukung. Ya Om. Omplung. Lah jenengan pun sepuh lho. Lah kok ora ditebaske? Iya. Kalian Baranto aku. Iya. Ya wis ora apa-apa arep undang apa wae ora masalah sing penting tetep ngajeni marang wong tuwa. Nggih. Penting karena sekarang pendidikan lebih fokus kepada IQ dan SQ, tapi EQ-nya tidak terjamah, maka banyak anak yang sasar susur. Nggih. Benar niku. Nah, mula kowe sing pinter ya, Nduk. Nggih, Kung. Ya wis ora masalah. Iki kowe dinteni piyai kene tepungno jenengmu sapa, sekolahe ngendi, asalmu ngendi? Nggih. Nami kula Umi Hafifah, Pak, Bu. Kula saking Pulung Ponorogo. Kula sekolah ten isi Surakarta. Sakmenika kula tesih jomblo. Sik kowe kenalan apa tawa? Jomblone iki ora usah diomongke. Semester piro ngono ya reng kudune. Semester piro kok jomblo? Oh, semester piro? Semester sekawan. Iku apa? Fakultas apa? Jurusan apa? Fakultas Seni Pertunjukan. Jurusan Karawitan. Oh, ya syukur. Wis dibojo apa durung? Dereng. Kan jomblo. Akeh sing wong durung dibojo ni wis meteng ya akeh. Ayo. Nggih, sing ati-ati ya, Nduk. Nggih. Dadi cah wedok isih prawan ngati-ati urip. Nggih. Akeh codot sing Nggih, Kung. Hati-hati sebelahmu pas ki ya codot kuwi. aku ora codot. Apa? Kampret. Dari Salah codot. kampret. Nih iki spesial anak ini. Saya kenal dia mulai dari kelas berapa, Nduk? SMP ya? Nggih, SMP. SMP agar nonton terus nyusul awakmu gitu, Mas. Heeh, ning Nyusul Ponorogo ning mbiyen. gong kae. Nggih. Wah, sik culun. Nggih. Saiki selunyu. Suarane lunyu Oh. apik, undak-undane apik. Saploke tak latih iki lak wis. Latih napa? Lah kowe tak latih apa ora? Mboten. Ora ya wis rasa nesu. Ora tak latih kok nesu. Lah jenengan ngendikane sakploke dilatih, sakploke Lah jenengan kowe tak latih apa ora? Mboten. Ya wis. Ora rasa nesu to. Angel. Ndake umur. Dalem. Kowe matura Pak Kades, ngersake lagu apa? Nggih. Ayo. Pak Kades, jenengan ngersakne lagu napa? Napa, Pak? Hidup dibui. Napa, Pak? Wah, nggih. Pak, podang kuning pun arang-arang. Sing anu murai batu, Pak, sing ada. Iki lagu dudu manuk awet ya. Lagu podang kuning. Dan dipun bawani mboten Pak Kades? Dibawani. Bocah niki lak pun katelah Ratu Podang Kuning to Mas Gareng. Ratu Podang Kuning. Dadi pamane Pak Kades ngersake podang kuning wis pas ngono kuwi. Nggih, wis aja semelang lek, Nduk. Kene iki nggone jenang, bar nembang pun gawani jenang. Jeneng napa? Ya kowe njaluk jenang kreweng iki lho akeh ngono. Wong jenang ya jenang kudus, jenang napa? Oh iya. Dibawani Asmarandana Podang Kuning oleh Umi Hafifah. Sugeng laras Pak Lurah. Monggo Pak Kades. Nadian wujud temong peksi. Aku seneng seragame iki idene sapa iki ngene iki? Kula. Iki apa motif apa iki? Lurik. Lurik iki tegese apa? Duka. Lho kok ula-ula ora ngerti tegese.
lurusa anggon mulu-mulumaku aja sok seneng lirak-lirik. Kuwi lurik. Lurik. Kowe malah menteleng ora. Lurik ngopo ki warnane kok iso putih karo ireng Mas Gareng? Apa? Kok putih karo ireng lurike? Putih ki puruna apa ki jenenge? Usaha aja sok seneng merintih. Oh iya. Ireng kuwi iri dengki ora kepar. Oh iya. Iki wae dedek. Iya. Nek ijo napa ijo? Ijo ki donga awake dhewe kudu donga barang ijo iso jodoh nyambut gawe karo wong kene. Mergo yen jodoh sesuk taun ngarep ditimbali meneh. Amin, wayangan. Amin. Tahun ngarep wayangan klasik tanpa dagelan. Nggih. Pak Kades tanpa dagelan udan deres. Malah dongane elek ora. Aku ora dijak. Yo. Agawita lineng Mbah Waloyo iki. Wah iya ya. Mbah sembuh e ora suwe ra tak kepethuk. Mbah Waloyo mbah sembuh ora. Lah ya Waluya kuwi sembuh. Oh iya. Nano. alus manis nengsa Sik Mas Gareng, gandeng sing mirsani iki ora mung piyai sepuh tok, akeh bocah nom malah bocah cilik akeh. Men ngerti maknane tembang iki, Umi sing nembangke basa Jawa, basa tembang jenengan bahasa Indonesia. Oke. Kok gak dari tadi lu bicara? Aduh, langsung Indonesia omongane lolo gue ora. Gua kan tunggu perintah lu. Wasewinggan kung Artinya? Sudah lama aku berkelana. Waduh. Wah lagune Omah Rama ya. Oh, kelana. Dalam aku berkelana. golek isi podang jenah mencari burung podang kuning. Iya. Iya toh. Terus ibu bunga Betapa senang hati. sik to ben dientekne sik. Susu iki nyapa to? Selak lali kok Mas. Ben sak larik sik nganti titik lagi diartikan ngono. Terus no. ibu bunga Betapa senangnya my heart. My head iki apa? Hatiku. Waduh, campur terjemahan bahasa Inggris barang iki. Cah pinter kok. Oh iya. nyanding bisa dadi Berdekatan bisa menjadi kapsul. Kok iso kapsul? Tombo iki lho obat ki ono sing kapsul. Saya ngene, iki malah tembang kegampangan. Aku sing basa Jawa, sampean Indonesia. Oke. Ayo. Sugeng dalu bapak-bapak, ibu-ibu. Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu. Lan sedaya para nem-neman ing wewengkon Kuthuk. Dan bagi
pemuda-pemudi di wilayah anak ayam. Kok anak ayam? Kuthuk. Oh iya kuthuk. Heeh. Dalu menika kejawi mirsani pagelaran wayang kulit. Malam hari ini kejaba kecuali melihat wayang kulit. Monggo sesarengan sami ndedonga dumateng purbane Hyang Agung, mugi-mugi warga masyarakat Kuthuk mriki tansah pinaringan hayu lan rahayu gemari pahloh jinawi kerta tata lan raharja. Allahumma amin. Wawane ra apa kowe iki mlethek nerjemake. Kagem para pamirsa sedaya, Buat para pelihat apa kuwi? pemirsa, Penonton semua. dalu menika ugi wonten door presipun. Malam hari ini juga ada pintu kecepit. Apa kuwi? Door press. Oh, iya. Door ki pintu, press ki kecepit dadi kecepit pintu. Dene hadiahipun Yaitu ingkang sepisan yang sepeda motor. yang pertama-tama pit motor. Angka kalih nenggih televisi. Nomor 2 adalah tontonan kecil. Apa kuwi? Televisi, tontonan kecil, tontonan gede, bioskop. Hadiah ingkang angka 3 nenggih Nggih, hadiah napa? wujudipun truk. Hadiah nomor 3 berwujud terki bahasa Indonesianya apa? Montor gerobak ngono. Iya. Angel men kok terjemahkan piyayi kene iki basa Jawa wis iso nampa kabeh. Ha iya. Wong pendak taun mirsani kesenian tradisional. Lha aku ngetes awakmu kuwi kok ya. Ngetes iki lara mata apa piye dites? Ha iya, ngelak luar biasa. Nyambut gawe iso nerocos kabeh to ra iku. Ngopo? Panas. Panas. Lho, ra apa-apa. Pancen risikune wong nyambut gawe ngono kuwi. Ya resiko nek ora ngene ndredek kabeh iku. Sing ngongkon pupuran putih ya sapa? Sing bayar. Ha iya. Pancen gareng pupuran putih, gareng pupuran ireng lak belung. Ha iya. Monggo dipun aturaken podang kuning oleh Umi Hafifah. Yuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng miter anggotku goleki ora krasa. Esuk awan keperah